Allahumma sholli ala Muhammad. Sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Ya Rabbana zalamna anfusana innaka antal ghafurur rahim. Allahumma dina siratal mustaqim, siratal anbiya wal mursalin. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma dina siratal mustaqim, melu-melu siratal anbiya wal mursalin. La ila bil ali alil azim. Angin, angin, angin. Ladala uladala anabi jalan gawe apa nganti nikah dewatan geger gementus. Lah uladala rupane ning hampa hadiana wong hajatan hari konok nsab kini ya. Uladala putuk sirang anti kuma wani kuma lancang temen wani artinya jatah orang undang aku iya dakat ning semono aku wong tua iku hakeh ampurane jung yang uyu iya pangapunten. Kula rame-rame dinten puniki bade dua hajat yang uyu. Iya cung ora mandat dia paya cung. Dados dados semeket yang uyu. Piwen. Kula dinten puniki dua hajat. Dinten Selasa mungkin pecil kula tiang kali bade ditenakan desi suci akan. Iya. Sedurung disuciakan dinten puniki dia kura anak
badhe kura arak saking pengadik teng poman tumedang saking desa Penganjak mangkene. Hur antek dadi apa ya cuk. Pecil kula nami pertami Rejuna Satria Pradita ingkang alite Sadewa Pradita. Nyuwun pendongane kang yang sepuh kencangana jaluk dongane nyuwun pendongane kencangana batur anak kula kira selamat wibit awal akhire. Aja watira jamblang. Iya, yenugane sirawis jaluk restu. Aku ne bakal nyumbadane. Matur kesepun Eyang Uyut nyuwun pendongane lan kula nyuwun didampingi. Pecik sing teliti lan ngati-ati. Matur kesuwun Eyang Uyut nyuwun didampingi jaluk keselamatan rahayu wiwit awal tumekan akhire. Aja watira jamblang. Doa sing bagus sing Uyut bakal tak curah kending keturunan anisira. Matur kesuwun ya. Matur kesuwun sangat. Jadi kine priwen kene. Dados kin ki badhe medal tumekang desa Penganjang. Mangga kanggo tiang sepuh, kanggo Eyang Uyut rencang-rencange tiang sepuh sing wonten teng mangga kula aturi kengken ngarak senang. Ayo diuluk balane aku ne. Ayo tiburana. Ayo. Iya. Bendrong. Aduh ningane katunggal makini 250. Ki Bu, dadikin ki Bu buta ya aneka tunggal kini Bu. Tepuk tangan dingin, tepuk tangan dingin. Iya. Eyang Uyut, mangga. Ayo, uluk balane aku. Kongkon metu kabeh. Sira, jangan luka pegelia. Icangana lumaku ne aku. Anggone, yaiku ngarak acung pengantin sunat. Moga haja anak halangan rintangan. Amin. Ayo dekat semono hiburan aku. Yo, ayo cung. Udah kak. Ayo, singar patah.
atraksi panorama mangga. Ayo, untuk rangkaian selanjutnya disambung dengan panorama dari Deling Dangdut Keliling Ekstrim Pratama. Semoga disiapakan kangge punggawa-punggawa dan jawara-jawara.